ojo buri ngopo iki? Des. Megap. Ayo Met. Ayo Nadi. Alhamdulillah aja. Halah. Bagi-bagi targetnya Met. Pripun Mas? Oh, arek melu kono. Ayo Met. Ulo salam sih apa. Iya, salam sih Met. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ora biasane ora ngono kuwi. Ora Biasane piye, Des? Ganter. Piye? Baik, ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, wes dodame kita joget bareng-bareng, oke? Oh, ampun. Citra Rimba tidak mau ada keributan. Ya. Nah, ada keributan langsung mandek, oke? Baik, bisa dijaga semuanya. Yus, kocok dhewe kabeh kok. Lah, ya Komandane metu komandane. Komandan kompi. Pripun, Pak? Ojo padhe kene tameng oke. Ya, Met. Saiki alhamdulillah, Met. Dihubungke ping 7 variasi wis beda. Priye pras? Regane sapa ana pras Piye ambekane piye? Ayo. Piye ngerti ora? Pras iki bengak-bengok. Lah yo karangku. Bengak-bengok gerok. Suarane wis kaya wong bisu. Pras kok ring kowe wis tuwa. Wana wis papat bareng kabeh. Ayo. Kenthos iki dijagani kan. Wis tuwange kenthose jagani. Ora yo gobel gabul. Oke, Des, gerobake gorene ra wi? Jare bakul bakso. Gerobake bodol. Njok ra dodol. Kenang apa iso kuru mikir utang. Bobrok ra iso. Wis akeh tunggale. Berarti kowe iya. Ayo aku ngkere. Ya, Ajare napa? Mau kuwi. Napa? Mau kuwi takon. Takon sapa? Memperingati hari Natal dan menyongsong tahun baru. Tahun baru ki ana harapan baru ning harapane sing tahun iki kowe wis nganu lho. Wis terpenuhi. Aki buruk Mas. Buruk. Ora ada harapan. Ora duwe. Piye? Jangan bilang aku tak punya harapan. Apa? Aku wis wingis nemu wedok. Aku ngerti. Mas Rut ngerti. Mas Rut godoli. Ketake aku yo ngerti lho sapa kuwi. Sapa wae. Kaya Mas Rut dadi juri. Iki wong urip playere barang iki tok gawa ya. Ya ampun tok gawa rono rene aku. Kowe Ayo ora. Yo saiki diredhatke sik. Ayo monggo. Yo. Ora ngucapke selamat sih apa mau? Oh iya, selamat. Semoga tambah rezekine tambah sehat selalu. Di tahun baru harus mencari masa depan yang baru. Semangat baru. Ora bojo baru. Ora. Aja wis amara. Saiki serawan, Bos. Anda wis dicecil Mas, tratak wis nggawa nganu godhong lompong. Iya. Kursine? Hah? Tebu. Kok dekore ono Met? Apa? Plastik resik ge Oh, tak kira godhong pring. Emen garing, aduh godhong pring. Sapa? Anake Omet. Anakku tahu. Omet. Bisa seneng tumpun kan. Ya wis ah. Ya wis yo. Yo. Ya tuh. Pripun nende anak bakal rawel? Lah nggih. Anake ra rewel, mbone rewel. Lah iya. Aku ngerti sik, lera rewel kepiye? Kita pecet ya pecet. Ono munine. Makane kuwi. Lah iya karo. Wong andeske nende bojo omsete 10.000 sedina, Mas. Jadi esuk bojone pangani energen. Awan susu, bengi energen maning dadi. Ono meneh promah. Heeh. Ben awet lesune. Ora Mati kok. Sepret. Yo. Ayo. Toto, ngarep-ngarep wis ning. Kowe ngemut apa? Aku untune mrongos kok. Dadi iso. Ayo, mari-mari. Kok unik. Unik kok. Kentosake gur meneng. Pas ki nek ning dhuwur panggung meneng. Kontosan ora wani apa-apa. Lah ya. Ayo. Uduneng apa? Ayo, Bok. Ayo wis yo, main yo. Yo lagune apa? Biasa. Apa? Aditnya. Udu. Apa aja?
Ayo. Iya. Yo, goyang bareng. Piye. Ayo, Bu. Ayo. Mat, kan dhewek wingi diece tukang jas. Jaske lak ngece to. Saiki ngece, Mat. Lambi baru. Opo? Lambi lawas. Gantian, Mat. Jase anyar. Lambi anyar, Mat. Ayo. Udah. Ayo arek tahun baru yo lambine anyar to. Ayo, ora ketok telung dina mabune tengi yo. Ora dikubah. Ayo. Terus. Ayo pro konco. Met, Citra Rimba iki multi talent. Nah, itu. Multi talentnya piye? Citra Rimba iki multi talent kok. Lah kok iso? Kabeh musik iso. Kosok. Saiki diubah, Met. Diubah. Ayo. Ndak yo do gelem. Gelem apa? Kan multi talent sampean. Lah iyalah. Saiki kamu pindah sini. Ayo. Tenan iki. Mazen ngendang. Mazen ngendang. Adut nyanyi. Aku ngerti Dut kowe ngendang iso, kowe ngendang saya Dut. Saiki gentenan kowe nyanyi wae Dut. Aku request gelem. Oleh. Apa? Aku gede. Ora iso. Kamu ngebas. Ayo. Aku request. Sik, Nawam iki kon nyoleng iki. Jos, ayo. Mau sapa? Mus nyanyi. Mus kapian nyanyi aja. Apa? Dodok. Iki. Ayo pindah kabeh. Ayo. Ucil iso kabeh. Apa iki? Osong-osong apa? Beduk. Ayo Toto. Mas Rudi pindah Orjun ora iso. Kowe bas pindah bas. Multi talent kok. Citra Rimba iki multi talent. Ora Aldi nyanyi. Ayo. Iki Dodok, mikir sih pindah kene sih. Aldut gantine Jen. Ora iso. Doni Orjun. Orjun diubah lagi. Ayo. Ayo. Ya, oke. Zen katanya sandalnya copot. Sepatune. Kamu pindah nyanyi sini. Heeh. Wes asal nyanyi. Ora iso kudu iso kok ya. Multi talent kok ya. Ayo. Ora iso. Ayo. Ya. Nyoleng. Ayo. Iki ganti. Ayo aja. Nah, ini menunjukkan nek multi talenta. Luar biasa. Aku ya paham. Ayo selangi wis sedot. Iso.
Yo, saking sesi tebang hadirnya ayo. Yo. Iki Mas Jan kok. Oh, nyanyi dong. Siapa? Mas Jan mimpin. Oh, Mas Namam Duket. Lestari, oke baik. Oke. Lho, Cintrari bagi sak kabeh kok. Diajak Loker-loker ngono. Iya. Saiki kita iki saiki. Iya. Iya, iya. Ayo, nganu. Sang Dewi gantian. Kowe dadi bangul cilok. Dadi bangul cilok. Dadi bangul cilok. Yo iso kok. Saiki kok awakmu ora gantian rene Yohan? Jajal lagi musik. Ayo. Kon ngibot kowe, piye? Yo. Iya ini. Ayo, saka W ke C. Ayo. Kowe arek apa kowe? Petuk celingak-celinguk wae. Apa? Bubrah malah iki ya. C. Ik petuk kowe ya. Ayo, wening. Dewi deng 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 deng. Balik. Ora jelas. Tetep lulus nek aku. Ora ketung nilai dah ya Allah. Jajal. Ayo mangga. Koling kok gaya. Jajal, yo. Sing untune njaduk. Wah, payah iki. Ana upase ta kowe? Hup, diem. Ayo. Lekase ulose yo. Yo tak joget. Apa? Ayo. Wes, balik. Wes. Kembali ke habitat. Kandiani yo. Loh. Nah, ya urung mesti. Aku kan salto-salto ya ora iso kok. Ora kowe kowe. Ayo syukur we, yo he. Yo siapa yo.
ono WA. Andes kau nyanyi sigar ono lirik request begini ya. Iya. Bebek. Ata sebut kira. Sebut kira. Rasah yo sigar yo Mas. Sigar. Lekasnya beda. Lekasnya beda. Sinten sing kuat ngono. Oke, baik. Bisa mek manuk kuwi lho, tau. Ya. Oh iya, ana ulone sik iki. Heeh, ya. Sulikan tembang adenya untuk ya semoga. Ayo. Tresnoku bagus sliramu wong ayu. Nanging sliramu wis ngeleki aku. Ninggalke tanpa tresno. Tanpa walesan peninggalke aku wong ayu hanput we. Dening sambat kula niki kuat. Dalunga waktune mboten tepat. Dengan kampanye sampean ninggal saya wis dikoleh kale sigaran ati meleo saya aku sing berjuang di bumi sing dolan murah dengan kampanye sampean ninggal saya tanpa mikir tentu sing berjalan sikapnya akan ingati caramu melaku akan ingati caramu kotaku ikotikan saiki ati motikari sikapnya ketika berdua saling padha ngertine yo nanging apa kowe kok ora bertahanke tipise martani kale masa lalu Rogo yang mau sama Citra Riba.
Ora apa-apa, wis seneng bebek, wis seneng bebek. Alah, ojo. Bebek yang di rumah. Kita tunggu aja. Ya. Juk, dilanjut nae yuk. Juk. Apik-apik temen. Colong wae kok. Ya Ervani roce kembang wangine mungkin kupilah ojo sira menalika itu dawuhe pangeran ya Ervani roce kembang wangine mungkin kupilah ojo sira menalika itu dawuhe pangeran monggo Sapa meneh? Lanjut wae. Lanjutnya apa? Kenapa? Sing macai sapa kuwi? Beda. Apa Pras? Yo, kita pemuda. Kita pemuda Islam Indonesia kepada kewajiban menjunjung agama Islam yang termulia dan sesungguhnya dari ilmunya supaya kita bisa untuk derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga kita masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga kita masuk surga. Depan cinta damai. Apa iki? Pras, mlaku, game mlebu. Heeh. Kayak keten mau kok ora mung janji wae. Ya apa tak wei? Ge selok apa ge nganu? Selingan.
warunge dibuka biak ditata sendok canggire panas kebul-kebul yang mlekenan wedang remeng-remeng manis-manis balayane digerai bagi pandra sing dinilih ora rumangsa esopane bakule gawe bingung atiku liriane doaku jalari priyan aku iki piye kayak nopo to kayak jari ketuane jan marai elek kuwi yo goyangane bareng lho tari baru heeh sesuk lak lali meneh sesuk wis ketu meneh yo yo lebone apa pras dunding oh ya dunding yo dunding yo tinting yo Hoi. Hoi.
Piye sing dirasake apa, Des? Des. Des. Katokmu suwek, Des, sing buri. Iki lho, katokmu suwek. Wih, ketok iki. Wis, iki wis sayang. Wis sayang, Bro. Wis ana sik meh nyawer ora iki? Jajal mubeng neh. Mubeng meneh. Kuwi Des, kuwi Des. Ayo. Neh yo. Jaluk tambah, Des, jaluk tambah. Ping piro? Hitung. Iya. Koprol ping 17 ya, Des yo. Komet keliling. Keliling, Des. Menawani isana rezeki, monggo. Nggo sparing-paring. Yo. Gawe support seniman. Ora ono salahe. Yo, ora apa-apa. Apa kuwi? Celarat. Serabi yo. Yo, liane masih ada enggak yang mau ngasih rezekinya sedikit mungkin, banyak juga boleh. Wih, Komet. Keliling Komet. Ayo Met. Ayo. Ya, wih. Komet pergi ke pasar.
Yo, muter yo met. Yo, sak puteran meneh. Ana ra met? Ora. Kene. Ki. Ayo met. Matur suwun, matur suwun. Kene. Ning sisih kidul tanah Jawa. Dumununge ana segara kang gedhe gunung kumulo ora kendar saben malam rano jalmo kang nyoto wani samrono Rito kencana dadi titiane pangsuryan diwa rawono tadinge Atono sumuna uga nyesake Ratu ing kraton segara Malah apa iki? Malah yuk. Iyo. Ayo. Lila lono pamit mulih pasti kula judune malah kaya terwelu. Ora ngono kuwi. Emane mana bejana diko yen mati digawe kuciwa Wis Des, pamitan saiki wis tak nyanyi pamitan kok. Des, pamit Des.
Iki wis di nganu wis di kode. Ampun. Buri lek macak wis rampung. Wis sambung, Mat. Nggih nyuwun pangapunten bilih wau lek atur kula mboten penak ngatini panjenengan lan ugi kelakuane kula sing kethek kula nyuwun pangapunten. Kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Besok jangan lupa tanggal 4 Januari tonton lagi bersama Citra Ring Mbak Indonesia dan juga bersama kami orang Prongos sedunia. Iya ta. Ayo men, ayo Mbak matur suwun Yupine mau Ayo, terakhir semprit. Bali.